cara mawurahan gumuru swarane anono adya ingkang kaciten sadaya piranti yo tantut kumrekut Samekta siaga para warok budal. Carita saking Ponorogo kesatriya sakti mandraguna ingkang asma Warasura Manggala ingkang gagah rengginan latih daya Lono carita saking Ponorogo kesatriya sakti mandraguna ingkang asma Warasura Manggala ingkang gagah rengginan latih daya Mono carita saking Ponorogo kesatriya sakti mandraguna ingkang asma Warasura Manggala ingkang gagah rengginas latih daya Sewantana raja muda ing Ponorogo Sriyaka ing yuta lawan raja Kaisika
kon parane manuk ing ojek ana wiwitan pating cemruwit rabe swarane katon asri donya saisine mesat nih Gurdhanira Sena putra sesumbaran manangkari ketaring angkasa kumura langit pindha kelap sasra karo sandhe Indo sewu kaca ngamuk miresang narapati karana Sena putra tuhu sakti Pratamtama Joko Buddhata betul teman karas kapang Jinodotyo tembang margawangan
이 호아 호이 호아 호이 휘투어 휘고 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 에이 하이 호 오케이 오케이 오아오 저요요 에가에 고추 I know rasakan Banyuwangi raino bengi sing tau sepi lanang wadon andeng-andi kelangan susah ati
Wah. Kae koso. Kae yo yo. Ayo yo yo. Ayo yo yo. Ayo yo yo. Anggonku dadi nganten kalian Den Mas Broto wis padha cemawis. Blonjo-blonjo wis padha teka. Undangan ya wis tak sebar. Ning klambine kok rada kegeden sithik ya. Dah, Minten! Wah, Minten! Anakku, Minten! Neng ndi iki mau? Aduh, Minten! Wah, neng kene! Ya! Bapak, Aduh! pripun, Wah, Pak? tak goleki ket mau jebul awakmu neng kene. Iki lho, dewae njajal kebaya. Ya. Sing bakal tak inggo ijab kalian Den Mas Broto Wah. kuwi to, Waduh, Pak. ya. Ki uga gladen beksan kalian Pak Lek Warok sing bakal ngiring acara resepsi Wah, kuwi ya. to, Pak. Weh, pakmu Cilek Warok, kakangmu Warok. Kaya ngene iki ya sesuk bakal dijeki anggonmu mantenan. Weh, ambune kecut ora tau adus kaya ngene ya bakal mbok jaki ngiring ngantenmu sesuk, Nduk. Klambine kok rada gegeden sithik ya, Pak. Ngono. Kok Ya. nek dicilikke lak wis Oh, pas. iya, mengko dicilikke sedelok nang wetan masjid mitir kono ana tukang jahit. Mengko dicilikke. Apa jarine yen wong wis arep dadi manten kuwi kudu prihatin. Ning atase wong arepe dadi manten kuwi pancen kudu prihatin, Nduk. Kudu tirakat ben supayane kasembadan tekane nggonmu dadi manten. Yen disawang aku wis ketok sumune apa durung, Pak? Neng atase kowe Minten anake Warok Guna Seca. Wah, ayo paling ayu dhewe. Anakku lak ya pancen paling ayu dhewe. Ya apa ora, Mas? Waduh. Sopo sing ora ngerti? Yen atase Suminten anake Guna Seca kuwi pancen ayu dhewe. Oh, kene. Kowe kuwi anakku siji dadi gantilaning bapakmu iki, Nduk. Ini tak kandhani. Iya, Pak. Kepiye? Iki mau Kanjeng Adipati saka Kadipaten Trenggalek utusan karo Kanjeng Patih
Sowan ana ing bapakmu iki, Nduk. Saikine Kanjeng Patih utusan saka Trenggalek Kandha. Anggonmu dadi manten karo Den Mase Brata kuwi disuwak, Nduk. Disuwak? Disuwak ki apa to, Pak? Wah, Ning ngomong ki mbok ya sing Gek jelas. kepiye lehku ngomong karo kowe, Nduk. Iki ngene. Tegese disuwak kuwi anggonmu dadi manten karo Den Mase Brata kuwi ora sida, Nduk. Dibatalake. Loh! Pak, kok dibatalake ki kepiye to, Pak? Ki blonjo-blonjo ya wis padha teko. Undangan ya wis tak sebar. Aku isin, Pak. Aku isin, Pak. Ora dadi ngono. Undangan ya wis tak sebar to, Pak. Ora karo dapuraning Brata, ora apa-apa. Kakang-kakangmu warok, pakmu cilik warok ya kena. Senajan ora tau ados, rupane kaya ngono ya kuwi isih unggalmu, isih sedulurmu warok. Aku kudu Den Mas Brata, Pak. Wes, Dok. Aja diketuni. Aku kudu Ora ana dapurane Brata tak goleke lananganan mitir kene. Aku kudu Den Mas Brata. Enten nggih, Bu nggih. Enten nggih. Pundi tiange pundi, Bu? Ih. Pundi? Teh mriki. Mang minggah mriki, Mas. Anakku gelem apa ora kene? Ora sah ngenteni dapuraning Brata. Yen wong mitir kene ana sing luwih ganteng. Sapine akeh mboten, Bu. Tegale, kopine. Alhamdulillah. Aku kudu Den Mas Brata, Pak. Tak goleke mitir kene sing kebone kopi akeh, sing menang. Ora oleh anake dipati ora patheken. Brata! Minton! Waduh! Nandi kowe, Minton! Mas? Wah, Mas Brata kondi? mataku. Wah, Mas Brata! Minton! Duh! Kok Brata dadi kaya kondi ya? mengkene? Minton! Mas Brata! Minton! Mas Brata! Mas Brata! Wah! Duh! Aduh! Malah dadi kaya mengkene lelakon anakku. Para warok, ora suwe awake dhewe bakal ngluruk ana ing Kadipaten. Ayo, ndang disiagake.
Aduh. Iki yen aku ora cekat-ceket minggat saka papan kene bisa dadi gawe. Jalaran aku rasa rujuk yen to Kanjeng Rama bakal ndhaupake aku kelawan Suminten. Anake Warok Guna Seca. Mula bisa ora bisa dina iki uga aku kudu minggat saka papan kene. Gusik, iki kok ana wong wedok ayu mongko mlayu-mlayu tekan papan tengah kene iki janjane sapa iki? Aduh, pangapunten Kisana, kula mboten mangertosi menawi wonten panjenengan. Ora, janjane kok keplayu tekan papan kene iki jane lagek nandang lelakon apa, Nduk? Nggih, sepindah maneh kula nyuwun pangapunten sanget Den Mas. Kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Inggih punika Rai Suragenta. Lho, kok iso dioyak-oyak? Rene. Coba ceritamu kuwi mau dibaleni sing cetha lan sing gamblang. Banjur sliramu kuwi jenenge sapa lan saka ngendi papan dununge? Nggih Kisana, kula punika Cempluk Warsiyah, anakipun Warok Suramenggala. Kula wau ajrih dioyak-oyak kalian sedulur kula. Kula ajeng dipun pundhut garwa lan ugi dipun perkaos kalian genta. Lho, arep dipek bojo kowe. Gusik. Yen to miturut ceritamu kuwi mau, sing ngoyak-ngoyak kowe ora ana kliya mung sedulurmu. Kok arep ngepek bojo kuwi janjane duwe nalar apa ora? Ngene, Nduk, ditepungake wae aku Den Mas Brata. Putrane Njeng Dipati Trenggalek. Awit aku saiki kang bakal dadi pepalanging marang tumindake sedulurmu sing jeneng Gentra kuwi mau. Aduh, nyuwun pangapunten sanget Den Mas. Kula mboten mangertosi menawi panjenengan Den Mas Brata saking Trenggalek. Iya, Nduk, ora sah dadi ngopo. Sing baku saiki sliramu bakal dadi tanggung jawabku. Yumpo! Aja mlayu Yumpo! Lah kowe iki ngopo to tekan kene? Lah aku ki tresna marang sliramu tulus banget to. Piye ya?
Lah kowe meh ngepek bojo karo aku. Mangkanen wong bebojoan kuwi kudu tresno. Lah nek aku ora tresno mbek kowe, gek siji wae aku ora tresno karo kowe. Jajal iki lho ditakekke wong mitir kabeh ngene iki lak. Sampean karo aku tetep Takoni. Lho. Rupamu ki kaya buta kaya ngene kok meh ngepek aku. Senajan kaya buta tapi tresnaku ora ngeliyo, Lek. Handak sakit kok. Awite mbiyen cilik Mbak Cempluk kuwi karo aku kudu karo Den Mas Subroto. Lah nek aku senenge mbek Mas Broto ya Mas ya. Oh, jebul iki sing jenengane Gentho. Yo, aku sing diarani Suragenta. Lah kowe iki sapa wani-wani ngalang-alangi aku karo Mbak Cempluk? Yen pancen tekanmu ana ing kene bakal ngrudha paripeksa karo Cempluk, aku sing ora trima. Jalaran Cempluk Warsiah kuwi ora tresna karo dapuranmu. Wes, minggir. Aja ngalang-alangi aku karo Mbak Cempluk. Amarga biyen Mbak Cempluk kuwi karo aku kudu karo dapuranmu, Lek. Usik, kena mboyong Cempluk Warsiah saka kene. Yen to wis nglangkai kuandane Brata. Jalaran Cempluk Warsiah kuwi ora tresna karo kowe bajingan. Wis rene nduk Cahayu. Galuh Gentho wis minggat kelaran menungsane. Matur suwun sanget Den Mas. Kula mboten mangertosi ajeng bales kados punapa kaliyan panjenengan. Ngene nduk. Janjane iki mau aku lagi minggat saka kabupaten. Jalaran aku rasa rujuk yen to Kanjeng Rama bakal ndhaupake aku kelawan Suminten. Mula wiwit dina iki sliramu bakal tak pek dadi bojoku, Nduk. Ampun Den Mas, kula niki namung lare dusun, mboten pantes menawi ajeng dipun pundhut garwa kaliyan panjenengan. Ora bisa. Jalaran wit sepisan nanggonku kepethuk marang sliramu, janjane aku wis tresna marang sliramu. Mula ora sah kesuwen kedawan lelakon. Ayo tak terke bali kepethuk karo bapakmu Warok Suramenggala lan aku bakal nyuwun idi palilah yen to sliramu bakal tak pundhut garwa lan tak boyong ana ing kadipaten. Nggih, monggo Den Mas, kula dherekaken. Pinten, ojo mlayu. Waduh. Ojo mlayu dong. Bapakmu ora kuat. Yen kowe tak mlayu terus. Ojo mlayu terus, Nduk.
Bapakmu wis ora kuat yen kon ngetutke kowe. Kok dadi mengkene nasibku ya apa? Ora apa-apa. Mas Broto kok tega ya apa? Wes, aja digetuni, Nduk. Bapakmu ora kuat yen kon ngetutke kowe terus playon kaya ngono kuwi, Nduk. Ora sah getuni. Broto kuwi wis minggat karo cempluk. Mas Broto, Mas, Dok, Mas, aja mlayu. Dok. Mas, Aduh. tekan Waduh. Aduh. Dok. Aja lupa, Mas. Aja lupa, Mas Broto. Waduh. Broto, kan sampeyan aja lupa, Waduh. Mas. Dok. Aduh, Dok. Aduh. Kuwi sapa, Iki Dok? mesti kami tuku Kowe klambi kok aku tekan ya, Mas. kono. Tuku Pinten. klambi aku ya, Mas. Aduh. Broto Pangapunten. sayang aku. Pangapunten sanget. Broto sayang Dok, aku. sapa kuwi, Dok? Aduh. Dok. Mas, Wah. Minten. Aja playon. iki mesti tuku Bapakku klambi aku ya. Oh. Dok. Mas Broto. Dok. Mas Broto Aja ata-ata. Aja ata-ata. Aja. Dok. yang tua miskin. Mas Broto. Mas Broto. Mas. Aduh. Mas Broto kan ning kene jebol. Minten. Mas Broto. Wah. Mas Broto ning kene. Aja lunga, Mas. Mas, aja lunga, Mas. Mas Broto. Mas Broto aja lunga, Mas. Iki mesti kita ngene gawe tuku Minten. klambi ya. Aja Mas Broto mlayu. akeh. Dok, woi. Dok. Wes, aja playon. Dok, woi. Minten. Mas Broto. Mas Broto ayo jajan, Mas. Mas Broto ayo jajan, Mas. Mas Broto. Mas Broto. Aduh. Iki mesti gendong ke klambi. Mas Broto akeh men iki. Mas Broto. Mas Broto akeh men. Mas Broto kok akeh. Mas Broto ayo jajan, Mas. Mas Broto. Mas Broto kok akeh. Mas Broto kok akeh. Iki gendong ke klambi. Dok, aja mlayu terus. Minten. Aduh. Aduh, minten. Minten. Rene, Dok. Mas Broto Dok. akeh. Bapakmu wis ora kuat. Akeh. Dok. Rene. Mas Broto kendi ya. Aja mlayu, Dok. Mas Broto kendi ya. Mas Broto. Mas Broto. Ora kenal karo aku aja lek sawer. Mas Broto. Mas Broto, Mas. Wes, Mas Broto Rene, ayo Dok. jajan, Mas. Dok, aja mlayu. Aduh. Waduh, Dok. Wes. Ugreng perkara ora loyo ya iki saikine dapuraning Broto gandeng karo cempluk anake Kakang Suramengkala. Wis, ndang disiagake. Ora suwe ade bakal ngluruk ana ing papan panggonane Kakang Waruk Suramengkala. Budal.
Wilasono. Allah Allah ya Allah Bapak Tono Pangeran Son Wilasono. Allah ya Allah Pangeran paring sanda, paring pangkat, paring welas kawulane. Bapak Tono Pangeran Son Wilasono Bapak Tono Pangeran Son Wilasono Pangeran paring sandang paring pangan paring welas kawulane. Ninggalake siramu kenyong hitamanku Tansah tansah enamu awe-awe rasane hatiku. beri kepala tangan buat BKD. Wih, luar biasa.